kayu sing malati sarta kayu ing saben wong ora duweni ya kuwi kayu Kastubamulya. Terus anggenipun ngupadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastubamulya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh kayu Kastubamulya. Oh, apa ingkang mbok jangka bisa kasembadan? Pembangunan ing desamu bakal ngrebda ngrembaka para kawan Bagong. Gunung Candrageni niku pundi? Oh, Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kuwi mapan ana ing ana Tibrasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding kayu Kastubamulya. Nuwun sewu. Napa kula mboten pejah Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang endi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang mbok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek nyemplung kawah wae wonten pun mboten napa-napa. Kula urip ya mung doyak-oyak dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung telenging kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga. Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Nune nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun ya sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya Bagong wis ora dadi ngapa. Ana ki ana partai kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sin kok sin. Barang ilang wis Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Depate, pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ingkang bakal bisa bali urip. Mesti bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Mrembanduna. Kurawa mangketake. Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba, kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan. Yen perlu Bagong dilimpe dipateni. Pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Mateni Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos di ngatos-atos. Wujuding menungsa ingkang tiba saka ing Dirgantara. Mara bareng tak kespadake. Woh, ladalah sajake wis tekaning pati. Mbok menawa iki dadi utusaning Dewa sarta pengadilaning Dewa tumrap aku ngene wis paring pangan kelawan aku ya. Pawongan kowe aja sambat kaningaya. Gandeng kowe tiba ning arep aku monggo aku lagi nandhang luwe kaya ngene. Ndak pesthekake yen kowe dadi panganing Argayaksa mula tumungkul bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Tenan apa piye? Udu Nding. Sapa? Joko. Wah, sing tenan sing ngendi? Ora, aku Bagong. Bagong. Bagong wong saka ngendi? Aku saka Karangkadempel, anake Semar. Anake Semar. Heeh. Apa kok tiba ning ngarep aku? Niatku arep munggah ning Gunung Candrageni. Aku sing jaga Gunung Candrageni. Nah, gandeng kowe sing jaga Gunung Candrageni. Aku njaluk parilamu ya Argayaksa. Njaluk parilah piye? Lilanana aku tak munggah ning Gunung Candrageni. Hose. Kowe arep golek apa ning Gunung Candrageni?
Aku nampa dawuh pangendikaning guruku. Gurumu sapa? Begawan Durna. Aku kon golek kayu Kastuba Mulya ning tengah-tengahing kawah sing mapan ana ning Gunung Candrageni. Oh, lha kowe nglalu. Kawah kuwi awane panas. Kawah kuwi panase ngungkuli geni Madyapada. Yen kowe nyemplung kawah kowe tekaning pati. Aku duwe keyakinan kok. Hargayaksa, kowe duwe kapercayan piye? Mati urip ki ora saka kawah, ning mati urip saka kersaning Gusti. Mula nek guruku dawuh aku kon nyemplung kawah, aku ya arep nyemplung mergo aku ki suwijining siswa sing ngabekti marang dawuh perintahe guru. Ning gurumu njlomprongke karo kowe ora ana wong golek kayu Kastuba Mulya kok mapan ning telenging kawah. Selagine aku wae sing tunggu harga Candrageni iki durung ngerti wujuding kayu Kastuba Mulya. Mula kowe kuwi janjane dijlomprongke karo gurumu ning kowe ora krasa. Masa guru kok njlomprongke? Ora ana guru kok mulang karo murid kok gawe bodho iki guru ngendi ora mungkin. Mergo aku ndek kapercayaan guru ki nek wis dawuh lahir batin kudu tak tindakke. Terus aku tak munggah ning gunung kene. Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngopo? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadhuku. Waduh. Wah, berat iki. Aku mungsuh kowe. Iya. Nek iso menang munggah gunung, yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Iya, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane mae. Terus aku panganen wae. Lho. Kok kon mangan piye? Mangane dadak gelut ora aku mesti kalah mungsuh kowe. Kene aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu Kastuba Mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngujudake suwijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ra enak lho. Ora apa-apa. Langu lho, ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku, soalnya aku ki ora tau adus. Iya. Ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu, kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah, wong kok apike kaya ngono. Pancen aku kuwi kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas, ikhlas jan dolan-balan kok. Oh, lah dalayan ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan? Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene madhes ngono kowe muntah-muntah. Moh aku apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nyo. Kerjaan wis gawe wis engko ndak kowe selak lara lho, kowe 3 sasi ora mangan, nek ora mangan wong kaya aku ngene iki, engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki, aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, ikhlas mapano. Wah, untal malang dening Hargayaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan meteng. Oh iya.
mujur ya kena. Wis ngono wae, mau tanan ya. Ya wis. Mate wis mbangane bali ya wis isin. Nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih. Wis kono, nggo nyambung uripmu arga yaksa ora apa. Hong milahing Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Weh. Samane ku dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawarsari. Ulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, Ulun mboten nyana bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calon kiblat Pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindake. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lakon kita, Bagong. Aduh. Ngaturaken panuwun Pukulun dene sampun manggi kelawan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantra kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas, sabar, ora awel kelawan pati. Kuwi ingkang ndadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya saora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mekaten Pukulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teka kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan, Pukulun. Ngaten nggih Pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah boten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun Pukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekaten Pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya Pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabnya menapa Pukulun? Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Monggo rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawab ing para Pandhawa, nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula, teka ora gelem nyumurupi rusak ing desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita, nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong, kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong.